Mm, mm, mm. Semene suwe pamit esok lunga ngerang nganti sore. Halo, selamat malam. Hai juga, hai juga. Selamat malam. Selamat malam Dul. Selamat malam Dul Gundul. Malam semuanya gundul-gundul. Dul gundul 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 gubret. Del gendel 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 kepret dilda. Selamat malam, jangan lupa itu di tombol. Bantu di like-like-nya. Ingat di gaspol danga. Di gaspol danga-danga. Halo, selamat malam. Pembahasan malam ini itu pirang ronde. Jatahmu pirang ronde? Jatahmu pirang ronde belum? Bojomu lek iclik semalam ping piro? Kon dijatah piro? Ping 3, ping 2, ping 1. Setiap berhubungan itu enake aduh boyokku loro bolo. Aku mendino ngetokne gejuh iku boyok loro. Tenan boyokku loro saudara. Iki protektor uji. Piye ben-bengi piye? Ketoke rada mbrebet sik. Sabar. La. Piye icilikmu dijatah piro karo bojomu? Bojomu lek dijak icilik ngono semangat apa ora? Apa loyo-loyoan, Setiap diajak icilik loyo-loyoan apa semangat bojomu? Wes saenem iki daginge turah-turah. Iki lek seumpama dadi ventil kabeh nopo kowe yo. Iki Apa tamsak iku apa? Emangnya nyapa moderatornya nyapa emang? Emang moderatornya apa? Emangnya ngapain moderator? Emangnya ping piro kalian bolo? Emangnya kalian ping piro? Seneng iclik sewengi ping piro? Ping 2, ping 3. Lek saenem iku senengane yo iclik sewengi iku yo sampai sak lemese lambene Veve ya. Lambene Veve iku lek rung lemes saenem icik gabyek. Icik tetep nyut-nyutan cik pengen nyaplok. Ngerti berapa pengen nyaplok. Kentu is good. Yo. Cowok-cowok nek kene iki seneng gak mentil, nyusu, seneng gak? Karena saya